sampun paripurna Raka masatur dene rawan genipun ngaturaken utawi angadani waosan ayat suci. Salajengipun katur dumateng Sinuman Karya Manunggal. Sadèrèngipun lados senek katur para tamu menika badhe jawat asta nyuwun palilahipun saking manten kalih menawa dene Rama Ibu. Gugur Gunung Ca diaturaken. Monggo Mas Didik katur. Monggo Mas Didik Sinuman Karya Manunggal dipun prisuwuhi Raka Mas Supirna. Kalangkar menika mangke Raka Mas Didik RT kalih RW sekawan menika badhe makarti makarya. Adicara pahargyan siang menika kathah sanget nggih. Menika mangke wonten Bambang Cakil, wonten Tari Gambyong. Pangapunten nggih. Senek katur para tamu ing mriki kula sarengaken kalian tata cara kerobongan Pak nggih, Pak Bu. Mboten kedangon nggih. Katur Mbak Ika. Mbok bilih sedayanipun sampun samakta wiwit dipun saking kacar kucur mawon. Kawitan saking kacar kucur mengke dar gembul sungkem Bapak Ibu ngaten mawon. Nenggengkang guna kaya Cina tresna guru yeki tanggung jawab marang garwa ngembat retenging urip ngajab mresoti landesan nandeping kalbu kalih saka rubita lan saliring tulak sare pramilannya
aya pinurwakan kasok guna kaya tanggal jawab kakung anentremaken kulawarga angayani sebo bunga ing kalanggan punika sampun binuntel keket padhet kaya dene kacandhet udhet tinitibaken Rama kalawan Ibu Bapa Hartono Ibu Susi sawega bungah raosipun paripurna gatine kang titilaksana kacar kucur pasreng gunakaya kalajengaken dar gembul Bujo Nandrawina ing kono temanten kakung kalawan putri Nadya Hamurwani lekasing sedya nggenipun nindakaken adicara kacar kucur paripurna kalajengaken dar gembul Bujo Nandrawina inggih winastan dulang-dulangan ingkang kakung kepareng anyu api dumateng ingkang garwa anenggih Rara Ayu Resa Udayasari mila mboten nama mukalan mboten nama aneh ing dinten kalanggan menika karaosaken dinten kabaktian semanten sakarone nedya lumebet patembayatan lembat ruwet rentenging gesang kalawan wong kang den tresnani Purna kene radar gembul Bujo Nandrawina kabarang ngunjuk tirta seta tirta winastantoya seta putih tegesipun toya ingkang wening sasmita linambaran weneng ing kembang kalih meneping kalbu oh
ulet alit rene tengan lala Laksono putra kekalih inggihipun netepi darmaning ngagesang wonten ing adicara adat nggih menika sungkem dhateng Rama kelawan Ibu krana emut purwaning dumadi duk rikala linarake wonten ing Jangkat Padang Rama ingkang ukir jiwa raga Ibu minangka kandhange wiji sejati jerone 9 wulan sedasa wengi ing titik kalenggan menika sampun ndungkap paripurna nggihipun sungkem dhumateng Rama miwah Ibu. Purnanipun sungkem Rama Ibu utawi atur pangabekten kepareng ing mangke badhe kapundhut gambaripun utawi foto-foto sawetawis. Salebeteng adicara sungkem kawis tinggal bapak ibunipun putra temanten kalih menika ngraosaken bagya mulya sembada kang jinangka sageta jumbuh ingkang sami kinayuh basuki ingkang kaesti karonten ing kalenggan menika mboten wonten seratanipun wonten ing sasana wicara mriki pramila foto-foto saking keluarga. Foto saking keluarga Bapak Yanto, foto saking keluarga Bapak Hartono. Monggo kepareng gilir gumanti ing adicara siang punika. Bambang Cakele wis dadi to, Mas? Wah, nggih mboten napa-napa. Kok barang kemawon foto-foto nggih. Pangapunten menika wekdalipun sampun siang. Ingkang kepareng piniji foto keluarganipun Bapak Hartono, keluarganipun Bapak Yanto, monggo mboten wonten ingkang kapilah-kapilih menika badhe sinugata Bambang Cakil. Mas Muji CS. Cinandra Sinuba Candrane. Salindro Bambang Cakil Subo Kasto situ Subo para tamu katuran pinarak lenggah kanthi sekeca lan margane kayun mirunggan sesamine budi kalawan karsa angedhapi sinugata wujudipun sunek sawetawis katur paraga piniji beksa Raka Mas Muji sekalian ingkang garwa janakane nganggo srandal Langging driya mangu bebasan sesetya coplok sanging kembanan ingkang wujudipun satriya bagus yen to Cinandra kurang candra apa to tandane pangagamanipun pindha satriya Madukara tuhu punika ingkang winastan Raden Arjuna parandene tindak nglangke boten kadherekaken repat punakawan catur karana menika hangupadi wahyune tentreman wahyune katentreman ing hamarta ukleng asta tumapak ing padha ngidak wirama
Tandha yekti saya manengah nggene manjing wonten Wanawasa. Ing kono jroning Grunggul ana bangsane Drubeksa Raja. Kating jetot, kating krusak suarane. Monggo ingkang kepareng puji toto kula sarangaken. Yo. Kudune slendro madhepe rono. Iki peloke kleru leh ndekek. Sepurone ya, Mas. Ora ana miki-miki kari iki. Nganggo iki apa piye? Iya. Diparingi Mas niku miki Mas. Janakane nika niki. Iki yo. Buta cakele pun buta mik. Kita bareng Ini kok. Alah. Culuk irin. Culuk ana dalang kondang kok e. Dalang kondang iki pas. Ayo. Pelap. Waduh iki aku bar mati aku. Tintingno sak gitu-gituke. Njaluk slendro ya. Slendro. Wah, ngene belok. Ngono glundung isin aku. Pelak kok ya dibabaske kok ya slendro. Buta Pandhawa tata gati wisaya. Sing anyar, Dik. Sulukane aja kawak. Indriyaksasa. Hop. Sing anyar. Wis suluk dhewe, sing anyar. Aku sing anyar urung dadi kok. Ayo kowe. Ubur-ubur ikan lele. Terus Iki tanggapan ning watu gudele. iya. Oh. Muga kabeh entuk berkah ya Le. Marang Sang Hyang Gusti Hakarya jagat. Bar. Walah. Aja nganggo le. Gak oleh sindene nganggo le. Aja nganggo kudu lele to. Masa Sang Jaya jagat le. Iki yo ngawur iki. Wis tak plesetno tak guwak liya kok mbok cetakno ayo. Ayo maju janakane. Pocreng
Satria Bagus togok. Gok. Togok. Kula lurahe. Satria Bagus mapan ana pangarepanmu jeneng sira wis tepung apa durung kok? Wah niku kula ngertos niku bojone Muji, kula ngerti niku. Kudu kuwi satria wayang wong. Jangkrik. Nggih ngatos-atos niku kados-kados satria Madukara ngatos-atos. Jajal tak takonane luwih dingin ya kok ya. Nggih. Meneng sautara kok. Nggih lurahe nggih. Kakang Badranaya Kakang. Oh, ngegek. Enten dawuh napa Bendara? Nimbalipun Semar Badranaya. Rahning iki ana yaksana ing pangarepanku mula prayogakna luwih dhisik ya Kakang. Nggih, ngatos-atos, Ndara. Aku ki coba kula wonten dawuh. Mau satria ning nganti Kiai Lurah Semar wis kenal wong. Aku gak sida peraya iki. Kok kandhapuk kiwa tengen iki. Lho kudu iso no belung. Kula wae kula. Belung. Kula. Enten dawuh napa nggih? Enten dawuh napa nggih? Nala gareng. Ah, Ndara nggih. Dawuh enten dawuh napa? Ah, nggih kula arek. Kula gak sida. Gak sida aku gak iso mangsuli kok barengno ae. Ya kudune iso saut manuk prok-prok. Lah nggih. Ayo. Kula. Manuk ana satria bagus ana pangarepanku ngaku sapa jenengan saka didolong kesana meten tanpa nang ya dilegos ngaku sapa jeneng Gus. Tambuh kalawan aku. Satria panengah Pandhawa Raden Arjuna kang dadi kekasihku bali takon sapa prajeka lan ngendi dang kamuyaksa. Ngen kang dadi aranku palat setiamu Gus. Harsa ngetutake kedheping netra. Pun foto. Kami tuwa apa celuk Oh, lek? ki kami tua ta. Oh. Oh alah, kowe ta wae. Ratu bacot kudu bali. Ra bakal bali yen durung kelakon apa kang dadi sediaku yaksa. Sampluk kemudorang sang brodol usus Gus. Ja. Iki kok nek nang Karangjati lucone apa? Ya ini cake dalu metu. Mergo double. Ayo kapara maju yen yaksa. Ayo pruboten sayuta ora bakal mundur sejangkah. Aduh mati aku. Lo. Aja mbok endan Gus. Aduh. Aduh mati aku kok. Iki satria jebole sekti kok, jebole sekti. Lakon tak tugel mustakamu. Allah. Cakele mapan toh, cakele mapan. Oh alah. Ayo. Manut kowe tak tigas janggamu. Ayo kanggo donga barang to, wong cakil wae. Aja mbok endani yen kowe wong lanang tenane. Lakon kowe tak tugel mustakamu. Op. Piye kuwi?
ben medun. Kaya yen to wong sekti mandraguna tampan ana pusaka kau iki. Oh, lo, lah, aduh. Diorek-orek kono. Piye pure. Kacorekane diorek-orek dirusak. Oh alah. Pripun? Rasa koyo ngoe sore aneh kok. Cakile bareng salangane. Tambal ban. Piye tok? Oh iya, wis manut ngono kaya lagu tanggal ban. Ya engko colong wong siji ora sida tanggapan engko model kono. Gak iso. Alah. Ora muji biyen ki ora ompong ngono kuwi kok. Saiki tulen tak nyokoti. Pakaian leh ngetut kuwi mule. Ayo ndang foto-foto undang berangkat kok. Rok mati lho cakile. Foto karo mantene. Oh, lalam dene nanti colong wong to samulane to. Wonge aja sembranan ndeleh-ndeleh kuwi. Cakile kelangan Ki lho nang lor ki lho. Bukane entu kaya ngono kok mbok. Mosok 2 juta. Wong gawe dhewe iso kok. Kuwi lho kiwamu ki lho ngisor kuwi lho. Mana? Lewamu lho. Arep ngetek Kang Bayu lewamu ki lho. Ora kowe dhewe to ngrebab. Lah yo. Ana. Oh, mlakune ngono kuwi to. Leh lendrek. Dadi ongek. Kau untune ketok ompong. Indah sang peke. Ayo. Ayo foto. Indah sang peke. Ayo foto-foto. Foto-foto paraga piniji beksa menika kepareng jejer kalian pengantenipun kepareng badhe foto kapundhut gambaripun. Ayo.
Tindake sang pekik ngene lho Bu. Mandap saking. Ngantai mawon kali guyon iki. Ya cakele ora fokus ngene guyon ae. Ampun. Mandap saking kono. Apa sing keri? Untu ta? Untu hilang. Katur paraga piniji pasrah. Ingkang kepareng kasalira penyanyipun Bapak Mahpudin. Kasuwun samapta sawega wonten ing Ngayun. Katur penyanyipun Bapak Yanto kasuwun mangke jumeneng jejer ngapit ingkang kepareng piniji pasrah ingkang putra temanten sekarone. Narpa cundhakane kandha katur Bapak Mahpudin monggo katur wekdal ingkang sampun pinanci. Dugi kantun Bapak Yanto sekalian ingkang garwa kepareng mandhap saking Walenggan Ibu Parasini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin bi fadlillahi wa bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadaratul muhtaramin, para kiai, ibu nyai, para santri, para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang kula takzimi. Dumateng para pepunden, para sesepuh, para pinisepuh, para jisepuh, ugi para kasepuhan ingkang sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur luhur ingkang kawula bekteni. Dumateng para pangembanting praja satyane negari ingkang minangka dados pandam-pandaming kawula dasih ingkang pantes pinundi tur pinuji. Dumateng Bapak Hartono sekalian ingkang kinurmatan lan ugi dumateng para muda tumaruna paguyuban Sinoman Manunggal Karya Manunggal RT 0 kalih RW sekawan ingkang bagya samulya lan ugi dumateng sedaya para tamu undangan ingkang berbahagia. Langkung rumiyin monggo kita nambahi rasa syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala keranten ngantos siang punika kita tasih dipun paringi mapinten-pinten kanikmatan khususipun nikmat iman, nikmat Islam ugi nikmat kesehatan sehingga kita saged makempal manunggal anggrawi adicara walimatul urus wonten dalemipun Bapak Hartono kanthi keadaan sehat walafiat. Amin Allahumma amin.
Salajengipun sholawat ugi salam mugi tansah katur wonten ngarsanipun panutan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitedah dhateng kita sedaya lan mugi-mugi kita kagolongaken golonganipun tiang-tiang ingkang pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, boten ngira-ngira hormat kula jumantaka marak mangersa gempil kamardikan panjenengan sedaya awit kula minangkani wakil matur utawi jundakaning atur saking panjenenganipun Bapak Yanto sekalian Ibu Parsini sepindah ngaturaken salam taklim kangge panjenenganipun keluarga besar Bapak Hartono sekalian Ibu Susi kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun kula minangka wakil matur ngaturaken wontenipun ponanganten putri katur panjenenganipun Bapak Hartono sekalian Ibu mugi-mugi sageta kagula wentah kanthi sak sae-saenipun sageta dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Salajengipun kula minangka wakil saking panderek utawi pangombyong temanten putri mbok bilih sowan kula sak rombongan wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Hartono sekalian Ibu Susi wonten tingkah laku utawi muni ingkang kirang ngresepaken maripun panjenengan kula mewakili dhateng sedaya rombongan mugi-mugi tansah dipun paringi pangapunten sak agung-agungipun. Salajengipun sak sampunipun paripurna pahargyan mangke keparenga kula sak penderek sedaya badhe pun pamit mugi-mugi lampah kula sak rombongan tansah nampi kesaenan ugi keselamatan awit saking mriki ngantos dalemipun sowang-sowang. Bapak Ibu ingkang kula hormati, mbok bilih mekaten atur ingkang saged kawula aturaken. Kula pribadi mbok bilih wonten kekaranganipun kula nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cetha Trawat Sawijang Gamblang panjenenganipun Bapak Mahpudin ingkang tindak genah minangka narpa sundhakan ngatur maslahaken putra kekalih-kalihipun. Ingkang salajengipun ingkang kepareng piniji nampi panjenenganipun Raka Majaka ngiras pantes mangke atur pambagi harja. Krana panjenenganipun Bapak Hartono saribete ingkang garwa Ibu Susi datan kewawi matur priyangga amung kandhek wonten madyane lumaya. Pramana mangkaten sumangga Raka Majaka keparenga tumuju ing sasana wicara. Wanci wekdal katuraken. Kejawi saking menika kadang-kadang karya manunggal sinomanipun keparenga ngaturaken bojo krami bilih sampun samekta daharanipun kagem para tamu. Menika sampun jam 11 langkung mangke sekedap malih ampun ngantos dumugi jam 12 kedah sampun rampung menika. Monggo sasana wicara kadherekaken. Wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'dah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabba wa bil islami dina
wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula wa bil Qur'anil imama wa bi muslimin wal muslimat ikhwana ala dzalika nahya wa ala dzalika namut. Amma ba'du. Para pepunden, para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, para kiai, para ulama ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi dumateng Nayaka Praja, para satriyane negari, nayakaning pamarentahan ingkang mongko pandam-pandom ing kawula dasih ingkang pantes sinudarsana, dumateng Kadang Besan Sutrisno ingkang bagya mulya ingkang tansah kinurmatan, tartamtu sak kula wangsa ingkang kepareng rawuh wonten ing pahargyan samangke ngaturaken wilujeng rawuhipun dumateng Sahibul Bait, Sahibul Hajah, panjenenganipun Bapak Hartono sekalian Ibu Susi sak kula wangsa mliginipun pinanganten kekalih ingkang bagya mulya, para kadang, para sederek, tangga tepalih, so sedaya ingkang sampun paring dana driyah donga pangestu saha pambiyantu napa kemawon ingkang tansah kawula tresnani. Para rawuh kakung sumawana putri ingkang satuhu kinabekten, satuhu kinurmatan saha sedaya ingkang tansah kawula tresnani. Sepisan sumangga kawula dherekaken manengku puja hastawa pujiastuti syukur ing ngarsa dalem Gusti Allah ingkang sampun paring sedaya kanikmatan barokahipun dhateng kula lan panjenengan sedaya wonten ing panggesangan menika ingkang sedaya kula wau wajib kula panjenengan syukuri pramila sumangga sareng-sareng kita ikraraken maos tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Jangkepipun angka kalih sholawat salam mugi tansah kunjuk wonten ing ngarsa dalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panutan kula lan panjenengan sedaya ingkang tansah paring pitulungan syafaatipun wiwit duk rumiyin ngantos sakmiki ngantos benjang dinten akhir. Mugi-mugi kula panjenengan kagolongaken tiang-tiang ingkang tansah saged nderek napa ingkang dados tuntunanipun. Amin Allahumma amin. Para rawuh kakung sumawana putri, kala wau sampun dipun aturaken dening Mas Pudin nggih. Minangka talang atur saking Kadang Besan Sutrisno nenggih lumantar kula panjenenganipun Bapak Hartono sekalian Ibu kinon hanampi atur saha rawuhipun panjenengan sak brayat pramila keparenga kula nderek hangempil wekdalipun maturaken panuwun ingkang tanpa upami rawuh saking panjenengan sedaya ingkang sepisan kala wau dipun aturaken salam takzimipun keluarga Besan Sutrisno kanthi waosan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh katampi kanthi waosan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun mbok bilih kala wau sampun dipun larapaken pinanganten kekalih anggenipun Boyong Basuki katampi ugi kanthi
asta kekalih boten badhe kabeh benten-bentenaken antawisipun putra mantu napa putra piyambak sedaya dipun akeni dados putranipun piyambak. Pramila sareng-sareng dipun awat-awati wong nggih celak mawon Mas Budin. Mriki-mriku wau nitih napa Mas Budin? Sepur mini napa? Nggih alhamdulillah. Dipun sawang mawon saking ler mengke dos pundi lare-lare niki. Lan mengke nalikanipun wonten ing ler nggih dipun awat-awati sareng wonten nggih Pak Hartono, Bu Susi. Nggih sedaya dipun pangestoni mugi-mugi saged ngebyur wonten ing madyaning bebrayan agung sakinah mawaddah warahmah mekaten. Salajengipun saksampunipun pahargyan samanika mengke rampung mbok bilih badhe kepareng kondur kawula sak kula wangsa saking keluarga mriki hanamung nderekaken panjurung puji mugi lampah panjenengan sedaya tansah lulus raharja mangyono yono basuki tebih ing sambikala. Ngoten Mas Budi nggih. Kok mengke kersa kendel Mas Budin sak kula wangsa kala wau Pak Hartono sampun bisiki kula mengke keluarga ler kok kepareng boten saged susu nderekaken mriki syukur nyipeng enten kok 3 dinten ngoten mengke wangsulipun badhe dipun sangoni kecap nyak gendul keranten kathah sik turah nggih kecape alhamdulillah. Nggih niki kalian guyon nggih nun sewu. Nggih. Salajengipun wonten ing mriki kula minangka atur saking minangka talanging basa saking panjenenganipun Bapak Hartono ingkang boten kuawi matur piyambak awit saking bombong mongkokipun penggalih nampi putra kekalihipun menika lumantar kawula ngaturaken pambagya harja yuwana basuki rawuhipun panjenengan para kadang para sederek ingkang sampun kepareng rawuh dipun sekecakno anggenipun dahar mboten sah nyawang kula mboten napa-napa mengke tiwas kliwat Mas Budin pramila matur suwun sanget mbok bilih menawi wonten ingkang dereng napa niku dereng kuman nggih mboten sah tida-tida enggal matur mawon mboten sah WA langsung mawon ngoten Mas Budin nggih. Matur suwun dipun sekecakno anggenipun lenggah hangedhapi pasugatan ingkang sampun samapta dipun aturaken dening kadang-kadang sinoman paguyuban karya manunggal mriki. Wonten lepatipun wiwit awal ngantos akhir lumantar kula Bapak Hartono sekalian Ibu ngaturaken pangapunten ingkang saagung-agungipun. Sepisan malih matur suwun saha pangapunten mbok bilih anggenipun caos palenggahan caos daharan kirang ngresepaken penggalih panjenengan sepisan malih pangapunten senaosa menika nggih sampun dipun tata dipun rakit dipun rantam sak sae-saenipun nggih Pak Hartono nggih ngoten nggih Bu Susi pun di undangno tukang olah-olah sing paling enak dhewe sak watu budel. Pramila mbok bilih panggah mawon tesik wonten keceripun sedan malih nyuwun pangapunten ingkang saagung-agungipun. Kasekecakno anggenipun lelenggahan niki mengke tesih enten hiburan tari ngoten nggih. Mboten saged sesa kondur dipun sekecakno anggenipun hangedhapi pasugatan ingkang samapta ingkang kasawisaken mekaten. Mbok bilih mekaten ingkang saged kawula aturaken sepisan malih matur suwun sedaya ingkang sampun hanaweng krida wonten ing pahargyan samangke. Panjurung puji kawula suwun sareng-sareng dhateng pinanganten kekalih Nak Mas Bagus Anang sekalian Nak Ayu Resa Udayasari mugi-mugi enggal-enggal nggadahi momongan ndang duwe anak ya sa aja kesuwen ngono ya
Mas Nanang, Mas Anang. Dongakno sareng-sareng muga-muga ora suwe ndang nggadahi momongan. Niku bapak ibu wis ngarep-ngarep, wes pokoke duwe momongan ki seweru. Ben tambah rame mengke. Ngalor ngidul mriku cedhak. Nggih. Mugi-mugi enggal-enggal dipun paringi momongan ingkang kathah. Ngoten nggih. Amin Allahumma amin. Banyak anak, banyak rezeki. Lan mugi-mugi enggal nular sing dereng-dereng payu niku mugi-mugi ndang payu nggih. Amin ya rabbal alamin. Niku saestu jenengan nyuwun dongane Mas Anang kali Mbak Risa niku muwanti nembe ndek wingi dipun ijabne. Niku pokoke saureng 40 dina ampun telat mengke ngantri mawon nyuwun donga napa mengke mriku kantun amin ngoten biasane niku mandi. Mbok bilih ngoten pangapunten ingkang kathah kula pribadi kathah lepat atur napa kemawon saking kula sepisan malih nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Wasana wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Trijoko Andri Kurniawan anggenipun paring pangandika minangka dadi ngarpa cundhakane kandha tata titi tatah titis samendang tan wonten karempit